tresno iki abadi. Dewa-dewa ning aspara kuat ati kawula anggon kula lampah tresno datang kendhat saking cuko tak rewangi tak pateni lahirin tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isi
Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe wis kandung mati rasaku kang mesrungokno tangisku becike pesan ngrangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lono marang tresno iki wis dalemku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe Adela Cumi-cumi audio sepurane ya Mas Mini aku gak bote pelihane wong tua gak apa-apa aku lilo apa sifatmu saiki wis beto kowe ninggalke aku menteke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir sekara sing jawabe sliramu peto ati peto lambe wis kadung mati rasaku kang mesrungokno tangisku becike kowe sapa uripku pari pasang rangke lintang ing angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalemku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu tak sepuro ning aku lali ora iso muga-muga iso kepethuk terus ya Mas Fendi ya amin Mas yo gak jodoh pokok ora lek dipaksa oke bos Ade sesek ning jero dodo pancen larani arep kepiye meneh kowe wong duwe aja silap batinmu marang kahananmu
Anane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe Wis kadung mati rasaku Mas rungokno tangisku becike koyo sapa uripku Mari pasang rantai lintang ing angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Wis dalemku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara
Wis kok santri apa ora kamu? Iki santri ngene iki. Santri no. Pekok tapi. Obat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Dongakno ben kapok aku oleh pengen deno. Wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat kapok lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jeno. Wis tahun-tahunan aku waleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat, tobat. Elingo Mas. Santri kok separuh-separuh. Assalamualaikum. Gendut deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu. Tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku eno bapake mlero. Tak rewangi ngempet ora ngeroko. Ajak sopan ben koyo kang pondok. Ilah dalah suwengmu lali nyoblo. Jare bapakmu kowe koyo santri beko. Jane wis sip Mas. Lah kok padha? Kakak adik Oh, seperguruan iki. mondok bareng. Adalah. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Dongakno ben kapok aku pengen oleh deno. Wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat kapok lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jeno. Wis tahun-tahunan aku waleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Cumi-cumi audio. Dede Dipa Mas Fendi. pekok tenan. Gendut deno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemu. Tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku bapake mlero. Tak rewangi ngempet orang ngeroko. Macak sopan ben koyo kang pondok.
apa-apa. Sing penting iman. Kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lompok kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing tobat kapok lompok kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh denok wis taun-taunan aku waleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman Lancar deh. Rezeki kadang yo ono kadang yo. apa-apa disyukuri ya. Semoga muga-muga nang kan bocor. aku iki bukan tambal ban uripe sak dalan-dalan Golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Si calon tak cukupi deh. Bersyukur sing penting ya. Penting semangat. Ya ngono. Tak konconi. aku iki bukan tambal ban rezekine untung-untungan Nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ngelih gak? Keleh deh. Saya terakhir tuh kita kosek ya. Ya. Sabar. Wis pangkat tak lapenane ngene iki. Adil lah. Elek nek aku sing penting bojoku ayu. Masuk. mak jedor mak jedor mak jedor dar ono ban pecah Wah iki mesti rezeki teko. mak jedor mak jedor mak jedor dar ban pecah maneh Isih isuk rezekine tambah oe tambah ngrumpuk oe tambah ngrumpuk oe tambah ngrumpuk oe tambah ngrumpuk ya toh? Rezeki teko toh Mas? Najan bojoku iki akrab ambek tukang paket ngono. Mangane kerja tak telateni ngene iki. Ngonconi terus lagi bakal aku juga ya. Sing penting goyang. Yo. Cuy-cuy ya. Ayo Mas Mon. aku iki
Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tersayang bondoku melayang teko tenang tangis-tangisan rungkat ente-entean tresno tulus kowe dinggo dolanan stop mencintaimu gawe aku mungkin
Diwasta kondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang cepet mung dadi pelampiasan Diwasta bangkani tak pamer-pamerke jebule aku mung dadi badut
Yo, jangan salah paham kini tertuju. Siapa yang tahu, siapa yang mau? Kau di sana, aku di seberangmu. Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama.
So got you on my mind no matter what you do. Desela Gaya asik Adila. Putar kanan ya, yo, putar, hey, asik. But do you feel it too, like the way I do? Aku selamaku terbaik mamamu, walaupun hatimu sekeras batu. Still got you on my mind, no matter what you do. But do you feel it too, like the way I do? Jangan tuh terbaik mamamu, walaupun hatimu sekeras batu. So got you on my mind no matter what you do. Adela, cumi-cumi audio. Adela, apa kabarmu? Lama kita tidak bertemu. Dengarkan aku, saat ini ku merindumu. Dan bintang malam berkedip pesan, melihatku rindu wajah manismu. Dan bulan terang menatap riang, melihatku rindu wajah manismu. Ayahku rindu kamu, ingin mencium kening kamu. Ayahku
dipetiakno welas isun ambek kemerlepe donya kesucian hati. Adela
dipadano isun ampi wong liya mergo isun sing sempurna aja dibedakno welas asih isun ampi kemelep donya kesucian ati ojo dipadakno isun ampi wong liya mergo isun sing sempurna ojo dibedakno welas asih isun ampi